Rarawo jamaah sedaya ingkang minulya kecupa entuk berkahi mangkat. Ngaji ya entuk berkahi ngilmu sing diolahi ning pengawasan. Nggo apa? Nggo madangi atine dhewe. Desa niki nek kula jenengan sedaya umpamane duwe perkara ora ngerti jawabane, terus arep takon sapa? Sesuk sasi ngarep ana apa? Sesuk minggu ngarep awake piye ora ana sing iso jawab. Aja meneh kok sok minggu ngarep wong mengko ae ora ana sing ngerti kok. Terus pripun? Nggih cendhek kening Gusti Allah. Allahumma Gusti Allah nikumpun mungsal wangsul dawuh wonten Al-Qur'an sing inti suraosipun kemawon nek ana apa-apa ya sambat tulung-tulung nyuwun nang Gusti Allah. Mung kadang menungsane niku sing mboten sabar. Wong niku dituruti niku lak ya ana wektune ya ana nek cara bahasa sakniki proses ini sakniki mami kula jenengan para jamaah sedaya ingkang kula hormati. Sampun wungsal wangsul kula matur wonten pepanggihan malam Jumat. Pilih kesang wonten ngalam donya. Mboten wonten tujuan perlu maksud kepentingan sanes kejawi namung Allah ngersakaken sedaya dados kawulanipun nyawuluh datang Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Maknane nyawuluh kula kinten sedaya sampun uninga pilih. Intinipun nyawuluh manut miturut nderek sak kersanipun Allah. Dinten keumpami setunggal wedal wonten kepleset ing lampah iki enggal langenipun ngaturaken kelepatan nyunggung ing sih samudra pangang sami saking sanipun Allah. Awit panjen gesang wonten ngalam donya menika nek lampahipun lempeng, lampahipun sae, lampahipun pernah niku kata ibadanipun kata alanganipun kata repotipun mboten repoti tenaga orang repoti raga sing repot ati lan pikiraning dhewe. Mulane nek ana wong bingung kepaung niku sing repot asline mboten awake ning mergo pikirane dhewe. Lah kados pundi kok mboten wong Gusti Allah sampun paring dawuh dhateng makhluk khususipun menungsa wonten Al-Qur'an ingkang surah kemawon kabeh kegremetan nurut ning jagat iku ditanggung rizkine dening Gusti Allah. Ewa semono nggih ati kon mantep kon tenang madhep niku nggih angele mboten katenten. Awane isih rumangsa atute. Nggo gek ora ketututan, nggo gek ora lan sak piturute. Ing mongko sedanten mriyo sampun wonten garisipun. Mboten badhe wah sange ngangger-angger ingkang pun kesaken dening Gusti Allah. Ning menungsane pancen apa mergo ora mantep mbek pangeran, apa pancen ora gandel nek ana pangeran. Wong Gusti Allah sing paring kesang.
Gusti Allah sing mujudake, Gusti Allah sing nyawisi pangan lan sak piturutipun. Ning rasane niku isih ngendelke pikirane dhewe, ngendelke isane dhewe, pintere awake dhewe. Akhire napa? Sering boten keturutan lan malah boten dugi wonten ing panggenan ingkang pun pun dituju. Nah, pun koyo ngeten bingung bengok-bengok, njer rasane ora karu-karuan. Wong mlayu ning dimbuh parane. Syukur nek mlayu ning ngaji. Ibarate wong petengi lek pepadang, ibarate wong kemendungan oleh semilak. Mergo dipun paringi wejangan. Lha mlayu ning pikiran-pikiran sing boten dituntun kali agama, lak malah saya kesasar. Dumugi bundi-bundi mila. Mugi-mugi mawon kula jenengan iki aja nganti telat kejaba nek panjenengan alangan sing abrat mangkat ngaji. Allahumma rawuh jamaah sedaya ingkang minulya kejaba entuk berkah mangkat ngaji, ya entuk berkah ngilmu sing diolahi ning pengawasan. Nggo apa? Nggo madangi atine dhewe. Desa niki nek kula jenengan sedaya umpamane duwe perkara ora ngerti jawabane, terus arep takon sapa? Sesuk sasi ngarep ana apa? Sesuk minggu ngarep awake piye ora ana sing iso jawab. Aja meneh kok sok minggu ngarep wong mengko ae ora ana sing ngerti kok. Terus pripun? Nggih cendhek kening Gusti Allah. Allahumma Gusti Allah niku pun mungsal wangsul dawuh wonten Al-Qur'an sing inti suraosipun kemawon nek ana apa-apa ya sambat tulung-tulung nyuwun nang Gusti Allah. Mung kadang menungsane niku sing mboten sabar. Wong niku dituruti niku lak ya ana wektune, ya ana nek cara basa sakniki proses ini. Sakniki mami kula jenengan anake Mbak Pak apa nduk, aku mbok dirabekke Pak. Iya. Jawabe iya. Ning muni nglaksanake iya niku prosese dangu. Ngenteni wong lamar. Genek wis ditampa ngenteni kono mahar. Ngutus ngenteni wektu ditung pon-pon kliwon kemis legi jumlah paing lan sak piturute. Ijeng golek ubo rampene nyewa iki nyewa kae. Ijeng golek gedung kanggo resepsi. Niku ngantek iya, awet iya ngantek pelaksanaan niku tahunan. Padahal pun iya niku. Mak mangan iya. Lak kudu cucuk geni. Lak kudu ngurep ning kompor. Asah-asah kenceng. Njuk mesusi beras. Njuk ngliwet sak untara niku dang jangan nurung dikelo isih kudono jangan ramban iris tempe iris lombok iris brambang bawang niki mesti wonten lampah sing kedah diliwati mung karepe menungsa niku sak ndang sak nyetimbang niki ting-ting swarga ora dulu iki ora ning swarga. Iki ning dunyo sing kabeh kudu ana lakune. Allahumma mula ya kudu duwe sabar. Sabar niku lemeke urip nomor siji. Urip ngadepi bojo, ngadepi anak, ngadepi keluarga iku lemeke nomor siji ya jenenge sabar. Allahumma ente ana wong sing dijenengi sabar ning ya ora tau iso sabar uripe nungsang jembalik ra karuan akhire jenenge sabar ora sabar malah kedungsangan.
ana wong jenenge trimo ning malah ora trimo, ana wong jenenge anteng ning malah pecicilan mboten saged. Dunia iku ora wilayah ya awak dhewe, dudu kuasane awak iki ambek niku sedaya tengastane teng Gusti. Ya kudu ana wektune dinten ana sak bar sawetara. Muga-muga Gusti Allah paringi jabah. Allahumma amin. Donga sing temenanan tangi bengi enek cerita Kiai dawuh nek ndak dalu niku Gusti Allah paring wekdal dhateng kawulane kondo buka atine donga teng Gusti Allah. Intungane sak-saki ora kudu apal cara Arab, ora kudu cara Inggris, cara Jawa. Nek umpamane ora kepetu nggih meneng mawon uger atine sing madhep nang Gusti Allah. Insyaallah nek pun kaya ngeten iki munggo cara bijine pun genah insyaallah ijabah mantap sangen sanipun Allah. Allahumma amin.